Ya ada Megat Tresno, koleksi dari Ki Dalang Joko Edan Semarang. Ya pas ya mas. Pas. Lain. Ini lakan nopo turun kan. Remuk bro. Ada Megat Tresno untuk dulur-dulur. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinucit rucit jroning atiku aku katon apa saikine aku iki katon apa janjane iki mau salah sapa kok sliramu tega megatake tresno ora nyono lan aku uga ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso. Hey!
terus Mbak terima kasih stand B ada pertemuan. Jika nanti sudah ada sayang santu bareng BCB.